Mijilipun babak kedua Turunggo Mudo Sebodo.
Yuang kacang prawara kosmo magerak kumiwang gagatari suarane tetep gumuro ora panggri turangga pendeperi punya sauran mangungklo praceno luhuring budaya ambeksa anut wiramane kangsa wosamata wosiyaga kiprah ira para prajurit tangata tengaraning swarane bendhe cedhak terwaca bang cire siaga bang cir cik cik bong cik cik dalam parikat wiramane yo wae iya yo wae yo hae ambeksa anut wiramane kangsa wosamata wosiyaga kiprah ira pra prajurit katam temo tengaraning swarane bendhe cedhak terwaca wong cire siaga wong cir cik cik dalam parikat wiramane
Yuk. Turunggo muda sebodo ngaklik. Lah. ae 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 ya ae
Gedruk. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun Koko Prabu Jumadung dawuh kula ingkang sowan wonten timbalan Koko Prabu Paman Arya kula ingkang sowan Jumadung dawuh Mas Dene kene ngangsep kene tunggal mati bongker kene Sinuwun pangabekti kula konjuk sinuwun Sinuwun pangabekti kula konjuk pangabekti kula konjuk sinuwun Sak tampa pangabektimu kaya kurang-kurang sijomu Ora liya penakno kaya ngadeg baca sira lungguh matur nuwun sinuwun wah Rikat rampak samyosa Purna prajurit kang agresa Tata Tumbro amok tangga kalau ngomong wah Rikat rampak samyosa Purna prajurit kang agresa Tata
Islam dan salamualaikum salamualaikum. Merak bongkok sembodo nileno mangindamu. Ojo takut dosa lawan sepal kandawang pokok getemu keparan. It